Rin. Orang Nduk kok kue suaramu bisa kayak Mbah Mentir itu gimana anunya? Sejarahipun. Sejarahipun saking alam. Oh, alam. Oh, tak kira kok kan ngombe bir ngono nggih. Ora. Nggih, itu anugerah. Anugerah nggih. Layak disyukuri. Mila anggere aku nyepeng cempurit kowe tansah nderek ya, Nduk ya. Anjir. Dan iki kok anu lho, Nduk, apa sumbangan ya. Jadi gotong royong kowe engko mulih mung kondur mung anu apa bicak ae ya. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Monggo arep pentil asem caluk dulu atau ngutang anak sih ya. Nggih. Kowe sing ngutang aku anake ngono ibarat. Mas Bagong dadi anake. Nggih. Nggih. Gedemen kanan. Anak anak semene wegah saka. Kok nuwun sewu, Mak nenen gitu coba. Bu, nenen. Nenene lah metu. Ono. Ya dipeles. Kowe mau tak gawake kok sing njaluki piye? Tak gawake apa banyu aki. Nggih, ngutang anak, dados. Monggo, Nayub. Monggo Pak Haji Karno, Mas Iswanto, saking PT Dirgantara Indonesia. Pandu ya penak. Kelingan zaman tahun pinten niki nggih. Wah, kula dereng lahir niki. Nggih. Nika sih. Oh, niki sing ngendang sinten? Bayu to. Bayu Cakile iku. Kowe jane lho. Wah. Kula kok Pandu kok iso wong pengendang reok kau. Kaya ngopo sih bocah iki? Wah Allah, bagus sih. Siji teh le, tayupan nggih. Nggih. Apa Nduk? Pentil asem caluk? Pentil asem caluk. Nggih. Sepindah malih. Niki
wonten rek